Dari sepupuku aku dadi ular merambat bendino. Lah ngenah sore-sore malah ngeramban ki nang kebonan. Loh, he yuyu kakang. Sore-sore dikandani bapak nang wetan ki ana jantung loro. Yo ndangkes gagian nggawa genter nggo jantung. Alhamdulillah entuk loro ki lumayan kena dimasak. Langsung eksekusi ki jantungnya lagi tak koceki. Mbuh jare sapa kon ngoceki, aku yo nurut wae. Dibuang kulit njobone ngasih ketok putih lah, men enak jare. Ki ngocekine dikancani satpam cilik. Wis arep rusui wae karepe. Lah katon kuwi nang video lagi mencicipi ilate jantung jare. Toddler semono emang lagi rusuh-rusuhe karo rasa ingin tahu tinggi. Iki engko rencanane jantungnya arep tak santen pedes, tapi tak tambahi godhong telo. Tapi pas apik godhong telone keskip lah, wis sore ndak ra mateng-mateng. Iki wae ngocek jantungnya butuh effort yang tinggi ben ndang cepet rampung, ndang cepet masak gen arep jemput ayang papi. Rampung ngoceki jantung langsung aku nyukil kambil. Terus iki lagi tak parut. Daripada tuku santen kara kan larang, iki marut kambil dhewe gratis sampe mburi omah. Tak nehi info tipe ben jantunge hasilnya ora ireng. Pas ngerajange nang dhuwur panci pas kuwi banyune umep-umep, dadi kene dirajang kene njebur panci. Kuwi biasane hasil jantung godhoke putih mbletih, apik pokoke resik. Tapi resikone ya kena sumep panase panci kuwi, soale panas banyune mbulak-mbulak. Nek nang kowe padha apa jeneng kiye? Nek nang nggonku jantung ana sing nyebut juga kembang gedang, ana sing ngomong ontong, tapi ana sing ngomong jantung pisang. Lah ketok to hasil godhokane putih resik, ora ketok ireng. Aku nganggo bumbune basic wae lah, tak skip juga iki lah, kita oseng-oseng terus nek wis mateng tak tambahi banyu. Lanjut jeburno jantunge soale ben meresep bumbu. Diwolak-walik ben ora gosong terus bisa meresep nang seluruh jantunge. Sekirane mateng terus tak kei santen ki, santene pokoknya kental ben enak to. Terus tambahi bumbu penyedap karo gula ben gurih to. Aja lali diicipi. Lah iki kurang uyah, yuk tak tambahi uyah. Lanjut tak jeburno ijo-ijone iki godhong telo, sliring, pokoknya ben mantep menggoda selera makan. Alhamdulillah wis umep mateng, yuk maem.